A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadruha kal mu'allaqah wa in tuslihu wa tattaqu fa innallaha kana ghafurar rahima. Shadaqallahul aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amidana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa ahwalihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walan tastati'u lan ora kuwasa sapa sira kabeh anta'dilu ing yen to agawe adil sapa sira kabeh aitu sawu tegese gawe padha sapa sira kabeh bainan nisa'i ing dalem antarane pira-pira bojo wadon fil mahabbati ing dalem rasa tresna. Walau harostum senajan karep kemenanan sapa sira kabeh ala dzalika ing antase mengkono-mengkono madkur min lantas tatiu ila akhir kala wau. Fala tamilu mongko aja condong sapa sira kabeh kullal maili kelawan sekabehane kecondongan ilalati marang wong wadon tuhibbunaha kang tresna sapa sira kabeh ha ing alati. Condong-condong fil kosmi ing dalem gilir ranjang wan nafaqati lan ing dalem nafaqah. Fatadaruha mongko banjur ninggal sapa sira kabeh ha ing nisa. Ayat ruku tegese ninggal sapa sira kabeh al-mumala ing wong kang den condongi sapa anha saking nisa. Al-muallaqati kaya dene wadon kang den gantung. Kaya dene wadon kang den gantungake. Allati kang lahia kang ora ana utawi nisa iku aimun iku dadi bojo waladatu ba'lin lan ora ana utawi nisa iku kang duweni bojo.
Wa in tusliku lan namono matuti sapa sira kabeh bil adli kelawan adil fil qasmi ing dalem gilir ranjang. Wa tataku ay wa in tataku lan lamuno bau reksa sapa sira kabeh al jaura ing lacut fa innallaha mongko setuhune Gusti Allah kana iku ana sinten Allah Ghafuron iku dat kang maha ngapura lima marang barang fi qalbikum kang tetep ing dalem ati sira kabeh minal maili bayane saking kecondongan. Rahiman tur kang asih bikum kelawan sira kabeh fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ma fi qalbikum minal maili. Surat An-Nisa ayat 129 nggih. Nah, niku mewanti-wanti kula panjenengan sedaya khususe sing garwa lebih dari satu. Khususe sing garwa lebih dari satu. Umume ya pokoke wong sing dibojo. Bilih napa? Bilih kula panjenengan sedaya sebagai manusia niku dipastekke karo Gusti Allah gak bakal iso adil. Gak bakal iso adil. Khususnya adil dalam hal mahabbah. Adil dalam hal rasa cinta. Rasa tresno. Kita nggak akan bisa adil. Mboten bakal saged adil. Mula amit nyuwun sewu kanggone wong sing dibojo lebih dari satu. Niku wis dipastikan kali Gusti Allah gak bakal iso padha antara gilir napa gilir ranjang istri yang pertama ataupun istri yang kedua, mesti ada kecenderungan, ada kecondongan pasti. Apa nyuwun sewu misale kula panjenengan sedaya garwa setunggal lah. Garwa setunggal kuwi lah yo tetep napa ora iso adil rasa tresno antara zaman isih manten anyar karo pun manten lawas. Ku pun dinas karo Gusti Allah. Gak iso terus padha terus utawa adil terus. Cuma meskipun kula panjenengan sedaya dalam rasa cinta, dalam rasa tresno kala wau mboten saged adil memang. Tapi dawuhipun Gusti Allah, fala tamilu. Walau harostum masale, walau harostum meskipun kita napa nggih pengen jaga keadilan, pengen napa nata keadilan kula panjenengan sedaya ten ngene garwane piyambak-piyambak. Pinginane niku tetep dereng saged napa mboten saged ngalahke rasa yang tidak mungkin sama. Gak mungkin sama. Kok ana wong sing ngomong misalnya gak ada garwa kalih misalnya di bojo loro. Halah tetep sing paling tak senengi piye karo-karone aku seneng kabeh, aku adil, pret. Mesti sing paling disenengi bojo sing nom, mesti bojo sing anyar. Arep alasan kaya piye wae lah ora bakal. Iki tetep nafsu, mesti. Mesti tetep nafsu. Buktine napa? Buktine sing anyar luwih apik tinimbang sing lawas kok. Alasane Kanjeng Nabi, lho, Kanjeng Nabi niku mboten poligami. Kanjeng Nabi itu monogami pernikahannya. Kanjeng Nabi nikah kali Siti Khadijah, pernah ka Sayyidah Khadijah di madu? Mboten. Kanjeng Nabi ora tau ayo. Kanjeng Nabi nikah kali Siti Khadijah niku sampai Siti Khadijah meninggal situ. Lho begitu Siti Khadijah sedo, gitu. Kanjeng Nabi jane wis mboten kersa nikah. Ning Gusti Allah ingkang dawuh. Soale sing jenenge menungso niku gak iso urip dhewe. Gak iso urip dhewe. Kok ana wong lanang ado karo bojone kok alasane kuat aku kok ngapusi wis to. Ngapusi pret. Ngapusi. Semakin dekat, semakin harmonis dengan apa istri berarti semakin kuat keimanan kita. Kaidahnya kan ngoten.
Semakin kita sok kuat jauh dari istri, keimanan semakin melemah. Lo iya mau menungso ada kebutuhan biologis kok. Ana kebutuhan biologis. Mulane durung-durung nikah ya ledang rabi. Yo ben imane sempurna kuat, gak usah kakean milih. Gak usah kakean milih. Wong lanang iki gak oleh milih. Nek sing wong wedok kon milih. Golek bojo kuwi siji lidiniha, era lidinihi. Agamane. Nek wong wedok golek lidiniha. Apa yang wong lanang golek lidiniha krana napa? Kon agamane apik kan gampang diatur, mongkon mawon. Tapi nek tiang estri niku butuh panutan tenanan. Sing pilih-pilih kudune sing wedok. Sing lanang niku dawuh Mbah Yai Maimun cukup ngeten. Yen awakmu seneng wirid, seneng zikir, seneng tirakat, golek bojo sing ngerti donya ora apa-apa. Sing ngerti donya ora apa-apa. Tegese ngerti donya niku seneng duit, seneng blonjo, seneng maca. Gak apa-apa, sing penting sing lanang memang siap untuk wirid tirakat. Nah, tapi nek sing lanang ora kuat wirid, ora kuat tirakat, golek bojo sing ora ngerti donya. Golek bojo sing ora tau gelem nek dijak blonjo. Dijak nang mall ngono emoh wegah. Ya kan? Cara ora pakai iso golek duit. Gitu. Cara nyuwun sewu diparingi pira wae alhamdulillah. Lah, kowe gak apa-apa, berarti wong lanange ora perlu tirakat, ora perlu kakean wirid, soalnya sing wedok wis ora ngerti donya. Soalnya napa mangke sifat anak itu dari ibu. Sifat anak itu dari ibu. Nggih. Nek ibuke kok seneng barang urusan donya, berarti bapake kudu ngimbangi ben anake niku engko sifate iso ketularan bapake. Kersane. Nah, tinggal pilihane niku dari dawuh Mbah Mun terus Mbah Mun. Awak dhewe saiki ngraba, ngrayangi awake dhewe karo bojone. Kira-kira bojoku ki seneng bojo ora ya? Seneng tumbas-tumbas ora ya? Seneng. Oh iya, berarti lanange kudu rada ngempet nggih, ngakeh-ngakehke wirid karo tirakat. Ngono kok. Iya. Jadi mangke ben napa keturunane saleh-salehah, harmonis. Ojo karo-karone wis gak ana sing jaga wirid, gak ana sing tirakat. Los kabeh karo-karone. Blonjo siji, blonjo kabeh. Wah, bojoku blonjo, aku tak melu. Itu salah satunya niku. Salah satunya nih. Kok garwane neriman, ora tau macak sing aneh-aneh. Cara dijanok mall malah bingung, sandale dicopot, mlebu mall. Misale, kan rapate keti donya to kuwi berarti. Nah, kuwi sing lanang ameh mewah-mewahan gak apa-apa. Wong bojone wis tirakat. Rada langka wisan saiki. Rada langka. Yo iya. Orang ngono. Sing mulya saiki Pak Kaji Margino kok. Iya kan? Oh, Bu Hajah ora neko-neko. Ya. Ora tau njaluk wisata. Wah, akhire bapake sing wisata terus. Ya. Kuwi kudune ngono seimbang benane ra seimbang. Nah niku. Mulane to mriki walan tastatiu. Ning senajan nyuwun sewu kita tidak bisa adil dalam hal cinta kepada istri atau keluarga atau anak lah nggih iki nek diluaske maknane ya termasuk anak. Loh. Tapi jangan sampai falatamilu kullal maili fatadaruha. Jangan sampai kita kemudian nyuwun sewu diumbar-umbar ke kecondongan kita.
Misal bojone luwih saka siji, kecondongane kita ternyata di bojo sing nomor loro. Ojo sampai diumbar. Kenapa? Akan membuat cemburu yang lain termasuk ke anak. Gak mungkin kula panjenengan sedaya ten putrane niku iso padha rasane. Rasa adile lho. Anak sing barep nomor loro, apa malih nyuwun sewu, pengen duwe anak lanang dilalah mulai barep sampai nomor 3 wedok kabeh, nomor 4 nembe. Mesti rasa tresnane ten gene sing anak lanang kuwi luweh gede tinimbang sing liyane, soalnya wis dinten. Ya gak apa-apa, memang kita gak bisa menolak itu. Niku pun kodrat. Tapi dawuh Gusti Allah, fala tamilu. Ojo rasa condonge niki wau, rasa condong tresnane niki ketoke sampai nopo yang lain yang tidak dicondongi kalau wau. Iku sampai saged ngerasa, lho aku kok dipoyoke beda. Misale Pak karo Kae kok iso apik karo aku kok biasa. Jangan sampai seperti itu. Bahkan mereka diibaratkan kalmu alaqah nek cara garwa. Garwa kaya kalmu alaqah, dianggap duwe bojo, ya memang duwe bojo tapi kok orang ngrasake dadi bojo. Soalnya apa? Cenderung ke bojo sing sijine. Jadi seakan-akan iki ya bojo tapi kok koyok-koyok ora dadi bojo. Sampai ngerasa ngoten. Atau bahkan waladata ba'lin. Mu'allaqah niku antara dhek iki rondo apa dhe bojo jane. Bingung. Soalnya apa? Soalnya aku diarani rondo kok duwe bojo tapi dhe bojo kok nganggur. Iku mu'allaqah. Nek cara diluaske maknane mu'allaqah koyo ngene. Misal no anak, aku ki jane anake apa ora kok anake pake tenan apa ora ya. Diarani mbok dudu anake kok aku anake. Tapi diarani anake kok pake pilih kasih sing karo iki dituruti terus aku di sia-sia. Nah, ketika ada anak atau istri atau keluarga kita sing ngantos ngraos kados ngoten gara-gara kecenderungan kita berbeda. Memang nyuwun sewu kon adil secara perasaan mboten saged tapi jangan ditampakkan. Soalnya ketika kita menampakkan itu iku bahasane ten mriki diimbangi karo kalimat wa in tuslihu, kudu ngapiki malih. Artine napa? Berarti hubungan bisa retak. Hubungan bisa retak bahkan terjadi dalam menekuni perpisahan. Mulu kadang ampun kaget kok ono anak kadang nyuwun sewu anak 3 misale apa anak kalih kok sijine niku mesti mbrontak kadang. Mesti kadang berontak. Soalnya apa ngerasa koyok-koyok ora di apa enggak dianu koyok anake sing siji yang satunya. Setunggale kok dikasihi aku kok mboten, akhirnya berontak. Niku pasti. Kula memahami ngoten niku, memahami nyuwun sewu kula yo nglakoni piyambak dulur-dulure kula. Dulure kula wong tuwa kalih kula koyoke perhatian sampai di sekolahke adoh. Wong tua kalih adike kula nomor kalih kuwi ya koyo-koyo perhatian. Nah, wong tua kalau adike kula sing almarhum niku asli perhatian. Ning bocah iki berontak. Ono apa jane? Nah, kula takoki. Dilala almarhum adike kula cedhake kalih kula. Mesti kena apa berontak? Kon mondok berontak, kon anu berontak. Tapi akhirnya kan di akhir bulan mondok setelah kita tanya, setelah kita ajak napa nggih, dijak diskusi, dijak kon curhat kono. Nah, akhirnya kita bisa memberikan masukan njuk napa niki sadar. Nek wis sadar, wis ngluwehi liyane. Oh, ternyata berontak ngerasa aku koyok-koyok dibedake. Aku koyok-koyok dibedake. Lho asline kan ngoten, mboten wonten bocah nakal niku. Kadang Pak Guru nek murid kan nggih ngoten niku. Sing kae kok rada ayu diwehi nilai sing apik. Kae kok nurut ben esuk misale salaman nang metu kelas diwehi nilai apik. Kae kok koyo anake wong gak duwe nilaine elek. Lho ngono kuwi lha yo garai berontak. Maka jangan sampai ada kecenderungan atau kecondongan yang nampak.
Ya mboten napa-napa cenderung itu lah apa rasa gak iso diapusi memang. Wong iku mbok dinas karo Gusti Allah, tapi jangan terlalu tampakkan. Mangke ndak bare bubrah. Mulane ten mriki wa intuslihu lan lamun matuti sapa sira. Kudune diperbaiki hubungane. Dengan cara apa? Bil adli, bil qasami. Nek bojone akeh ya gilire sing padha. Gilir karo kono suwengi iki pirang jam, karo kono ya padha. Ngono. Sengkrek jare mulane aja rabi akeh-akeh. Siji wae ora iso adil kok amen golek akeh. Iku tuslihu bil adli fil qasam termasuk fil qasam ten mriki anggap wae karo anak bagi sangu adil kan ora kudu padha. Oh anak barep iki kuliah, anak nomor loro misalnya tesih sekolah, nek disakoni padha ya malah mboten adil lho kebutuhane beda. Kebutuhane beda. Watattaku dan untuk menghilangkan kecondongan niku wau harus tuslihu ay adil watattaku dan menghindari al jawra perkawis ingkang lacut. Jangan sampai kemudian bandingkan. Termasuk pohmul aja banding-bandingke. Khawatire kan misalnya keceplosan. Loh, bojoku sing mbiyen iku lho aku nek nganggur digaweke kopi sampean saiki kok ora tahu gelem gaweke. Ojo ngasih, jangan sampai. Jangan sampai. Rasa tetap ada. Dia aku ataupun tidak karo bojo sing mbiyen. Kuwi rasa tetap ono, tapi jangan sampai ditampakkan di hadapan istri yang sekarang. Kenapa bubrah? Apa malih kok sampai lacut gawe banding-bandingke terus banding-bandingke ini karo ngolo-olo misalnya. Sampean iki lho, misalnya. Nah, niku mboten pareng. Fa innallaha kana ghafuran lima fi qalbikum minal maili. Allah akan mengampuni kita jika kita tidak bisa adil dalam hati. Kecondongan dalam hati. Rasa seneng ora iso kan adil. Nah, itu enggak apa-apa, Allah akan mengampuni. Tapi kalau sampai ditunjukkan, sampai diperlihatkan, bahkan sampai nopo corok lawane kalau wau, sampai ada kecemburuan, loro ati, dungane sing loro ati iki bakal mandi. Dungane sing loro ati bakal mandi. Nah niku lak yo repot. Wong kadang anak kuwi teko nyeplos. Ya awak dhewe kan bojone ge siji kabeh, dadi dimaknani no anak mawon lah misalnya. Iku wae nyeplos kadang. Kadang garwa lah, walah mbiyen anyar-anyar koyo senenge pol saiki wis apa wis tuwek ngene iki ora patek seneng apa lelek duwe simpenan nang jaba. Nah, rasa kecemburuan istri karena sikap kita, cinta kita berbeda. Sing awal mbiyen koyo piye saiki mboten begitu ketok cintane. Akhirnya istri kan nyeplos, lelek nang jaba duwe liyane. Dadi iso wae. Iki kan dongane wong sing cemburu. Lho nduk tanpa disadari kuwi kan donga lah sini. Koyo ndongake bojone duwe simpenan. Iya, lho mula wong sing ngerti agama niku enggak boleh cemburu kok sampai ngedalke omongan sing elek. Niku mboten pareng. Dadi mangke. Khawatire mangke dadi. Mula ten mriki disebutke fa innahu kana ghafuran lima fi qablikum fi qalbikum. Hanya mengampuni apa yang ada di hati. Kecenderungan yang ada di hati. Yang penting mboten sampai ditampilkan. Minal maili rahiman bikum tur bakal Allah niku bakal tresno njaga kasih sayang. Selama kita ada usaha untuk menjaga kasih sayang. Kadang karo anake dhewe wae medhit, anake tangga malah loman. Wah, akhire anake muni ngene iki jane sing anak tenanan sing endi to?
Akhirnya apa? Wah, akhirnya malah duwe saudara tiri repot. Jadi ngoten ampun ngantos kecenderungan kita ditampakkan di hadapan apa anak atau istri. Wallahu a'lam bishawab. Wah, mulai wonten pertanyaan akhirnya ditutup.